Tikus. Kami mau. Kayak iso mengocang kewilat lah. Bingung ya. Lah malah tikus. Terwelu lho dasi. Dijob ganong ya gue ganongan toh. Ora terus ngilih bandane kancane ngono kuwi. Cek. Lah wis joget uwape metu dentah, ketok digagah-gagane lho. Tanding tanding. Kabeh nggawa kenean wong joganongan. Lah kowe iki malah nggawa. Iki apa to jare? Awi mau lho jare wong-wong. Kambil tua, kuwi wayahe sik ceri lho, Met. Ndi, Mang? Met, burimu lho. Kowe nang kene to, maju. Maju. Wong yo wayahe metune iki ganongan gek ndang piye ngono wong yo wetune ya roh dhewe. Wis joget apik-apik malah kaya nggawa konoan iki nang apa? Iki aku yo tak nutup. Kanca-kancaku kan yo gagah. Setidaknya aku medeni ngono lho. Aku nggih hawi mau. Wong kaya aku ngedeni. Medeni opo? Ben ketok kerang. Gaene neh ta gulune dawa kaya Kowe iki kaya apa ya? unta malah. Joget. Ya joget ki mengkudune. Ya iya joget. Lah kok entene nggae kuno anak kowe Manut kaya ana mburi genah dhewe mang wis briefing to. Heeh. Metu bareng-bareng. Kowe ganongan ben ketara kereng. Lah topeng mang topeng kucing. Ndi? Kuwi mau. Kuwi uduk kucing. Lah apa? Kuwi ngono nyambek. Iki piye lanjut joget apa? Joget ya. Ya wis. Ya ndang brit wis joget tak kene. Ya lah. Ayo. Ya Dan. Aja. Thank you.
Foto Pak. Yuk. Wes Abri. Wes. Gantian, coba Mas. Awakmu to. Ya biasane ganongane ben tiang-tiang mriki iki ya ora atraksine dhewe ngono. Wis to. Oh minggir ganti aku. Bar aku sampean terus terakhir kayak challenge. Iya, Kek. Lo wes kuwi ya. Ya. Yo Mas Don. Oh. Beri tepuk tangan yang meriah buat Mas Beto. Atraksi berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala tupai. Inilah dia Mas Beto. Atraksi yang sangat luar biasa. Loh, nyapa kok mandek. Nyapa kaya bablas. Jame iki lho to kowe iki posok. Yo paham jame iki. Atraksi. Memang muni apa emang kaya Atraksi yang sangat luar biasa. Berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia. enak-enak sing terakhir berkepala Apa mang? Apa? enak sing gak beres iki Bu niki mau. Oke. Berkepala apa? Loh, aku ra omong ya dhewe, wong-wong loro. Wong-wong sing ngomong ngerti. Tenan po? Heeh. Lho wae ngene iki malah weh tenan rambutmu jan tenan. Ngono lek ya tak semangat neh Nen. Yo. Semangat. Oh. Si. Beri tepuk tangan sekali lagi. Inilah dia. Agus Roy Santoso. Corai. Oh. Persiapan peserta nomor 3 yo. Oh. Ayo atraksi. Gantian ganongan terakhir. Ini lo. Asli. Yo, biar lo Ono lo maju lo. yo, biar lebih semangat minta tepuk tangannya dulu yo. Monggo para penonton beri Aplaus. Oke. Yo. Oh, alhamdulillah kasih tepuk tangan. Yo, oke. Tepuk tangannya dulu yo. Wes ya. Minta tepuk tangan. Ayo. Nah, ayo. Kowe iki maju joget terus ana atraksine apa piye ngono ora mek magah. Dur ngopo malah ngono? Kalau tepuk tangan ben semangat. Lah iya mesti tepuk tangan iki mengi. Loh, tapi ben menumbuhkan rasa semangatku pada malam hari ini. Ya wis ndang lek nang dudono sautomu. Kowe wis atraksi to? Wis. Ngendi? Rono. Kowe wis atraksi. Rono. Kowe mung wis auto yoan. Rono. Loh, kok Rono ngendi kok? Kali berantas ora lho nyemplung kok.
Aku mikir. Wong karek ngomongi wayahmu joget. Ngono ae dadak digetak-getak iki nyapa lho. Jane iki salahku apa? Wong karek omong, "Met wayahmu joget." Iki Lah, kabeh cah telu wis joget. Wes, saoto. Oh karek omong, dadi iki aja aku mau getak-getaki ngono kuwi aja kono kuwi. Ngono kuwi lek sampe ngono kuwi, ngene dikira aku ora iso joget. Maksudnya mangi penak. Lah iya aku tak joget, ora sampe getak-getaki. Kok lek sampe aku ora joget nang kene, ngisin-ngisini. Maksudnya ki penak. Bengi iki dalam Cangkeme ngomong. Mek ngomos terus atune ya an. Iya yo tak joget minggir kabeh. Kalau wis ngawe-ngawe lho. Sampai bengi iki aku ora iso joget alah sak atraksine ora isin kowe ra isin. Lah iya, Bengi iki kadate apa kowe ra isin kowe? Kajate apa ki Mas? Kadate ngresmekne kuwi lho, degan kuwi kuning-kuningan lho. Wis gelem muwah kuwi alhamdulillah kuwi lek nyebloki sirah. Iki lho, tedak Sitan. Ade Alkenzi Alkenzi Kinan Kinan Elso Setiawan. Setiawan putrane Bapak Setiawan. Nggih niki mesti ngundang joreng. Ya Gus ya. Ora. Joreng Undang apa? jaranan Satrio Turangga Maksudnya pas tegak siten anak badut iki lho cah jenenge Oh, joreng. anak badut. Heeh, tak payokne to kene to. Wis to. Ngundang jaranan Satrio Turangga. Satrio Turangga Muda wis mugi-mugi. Adik Kinan, celane Kinan Jo. Kinan. Dadi wi lho, Al wi lho. Adik Kinan pinaringa sehat. Amin. Muga-muga pinaringa lancar rezekine. Amin. Apa nih Mas? Muga-muga dadi putra sing soleh lan solehah. Lanang kok. Maksudnya esuk duwe bojo sing solehah. Apa to? Apa ya pokok sing lek menurut Suwi. ya pokok lek Durasi kok ora ndange kateket. Buri selak ngenteni. aku ya serdongane. Ya muga-muga adik sapa Kenan pokok kedepannya bisa berbakti kepada orang tua. Amin. Nggih. Apa? Oh iya. Wah. Wis sebenarnya iki jatahmu lho. Oh iya, Pak. Oh iya, anu kowe adol rai ning ngono pokok. Ora. Apa? Iki ndak apa-apa. Iki nyatuk berbakat dadi manusia silver nyatuan. Ngono. Yo, Mas piye iki? Iya, tak atraksi, minggir dhisik. Piye? Yo, kalau diawe lebih. Oke, kayak diawe. Kalau brek diawe apa dijotos lho. Ora lah. Orang ngeweki saweran. Iya, iya. Saweran. Terima kasih dulur-dulurku bolo-bolo ngopi yang sudah hadir, sehat selalu. Yo, wayahe closing, Bro. Loh. Piye? Kalem. Kalem, Ro. Kancamu tulung ngono dhisik ya duwe. Wis bene wis penting duwite iki sesuk biasa. Masuk apa? Mekar. Melu konoan. Iya tuh keadaan. Piye, ke? Iki wis dikabani komburi Mas. Oh, lah yo, ke. Amit. Nyapa? Ha. Ya. Kowe ojo mengecewakan antusiasnya penonton loh. Pak Poco men. Sik rene sik. Ha. Mana Pak Mingan, Jibuan? Mingan. Sing ndi? Kok Wah, itu nyapa? Bang Boye karo jemek. Ora apa-apa. Loh. Ah, iki adik ganteng. Terima kasih, salim sik. Nah. Wes, Met. Wes. Weh. Bakul pentol ae. Malah transaksi. Ayo Mas munggah. Ya. Oke, Mas Don. Yo, tarik.
Kono kantor pusat tok lele. Ae. Hawi mau. Rar. Nang reya katipeng imbel bonang loro salendra sepret pelo jeret kepang nyongklang marake ngigel macan mangap megap bujang ganong kaliya kiprah pos condong magunaan reyok pranyata gawe gembira Simpang Limaria lapangan Pancasila Semarang Lumajang Pranyata Sarabaguna Suasana rakyat gede ini sebatangan wasatun Bandung Serobuton bukan desa ngadesu saben dina minolayu simpang lima di gunung upacara kapalan simpang